Alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad li Abi Hurairah ta maring sahabat Abu Hurairah dawuhe Kanjeng Nabi kun ana sapa sira iku waroan wirati takun mongko ana sapa sira iku abadan nasi luweh ahli ibadahe menungso. Jadi wong sing paling akeh ngibadahe niku wong sing wirai. Wirai niku napa? Mangan barang subhat wae. Ma apa maneh mangan barang haram. Ngoten nggih, subhat niku wirai. Nglakoni penggawean sing ra jelas. Nglakoni penggawean sing ra jelas. Penggawean iki elek to apik. Ngono iki mo apa meneh nglakoni penggawean sing jelas-jelas elek. Wong sing ngono iki jenenge wong wirai. Wong sing wirai niku wong sing paling ahli ibadah. Maksudnya piye? Upama salat rong rakaat niku wonge kuwi ganjarane luweh akeh tinimbangane wong sing salat 70 rakaat tapi sing apa-apa dimplok. Apa-apa di dimplok. Wong sing nek mangan hati-hati nek gak halal tenan ratak jejelo cangkemku. Kuwi nek salat sarakaat ganjarane luwih akeh dibandingane wong sing salat 70 rakaat wonge apa-apa di dimplok. Wong sing apa-apa dimplok jenenge wong sing ora wira. Wira iku bahasane wong wirai niku kok bahasa Arab waroan. Waro'a itu niki dalam kurung niku berarti cek nerusno dawuh Sayyidina Umar waro'a itu lan ningali sapa ingsun jami almali ing sekabehane bondo falam aro mongko ora ningali sapa ingsun malam ing bondo afdola ingkang luwih utama minal qanaati katimbang saking qanaah. Niki enten dawuh potongane niku oga nyambung, ora nyambung niku nggih ora nyambung. Tapi menyange nek ngarani apa ya? Bahasa nek ngarani apa? Bahasa sastra. Bahasa napa? Sastra. Lah niki ngaten nggih. Aku kuwi ndelok bondo. Jadi saya dinamat, aku kini dulu bondo. Jiriku bondo sing paling utama wila kona'ah nerima lu bernerangno bondo kok nerangno kona'ah nerima lu. Dan itu jenis kan ya bulet lagi bulet tapi maksudnya nek diteliti ya temo piye maksudnya sing jarani bondo ini sing penting lah yang ngitung itu ya. Umpama sampean duwe-duwe 50.000 terus 100.000 sak juta ngoten niku etonge ta nggih. Sampean duwe bondo sak juta. Terus kira-kira nek sak juta ki mbok tukok apa lamun ya? Dus. Mbok tukokno apa? Dus. Dus lek piro? Cok. Cok wis cok. Tukok dus cok karepem mbok kon piye? Ya pokoke pembok ngono ngene ya. Wes pokoknya pembok ini, wes teko kono wes dhisik. Terus sampean orang duit sak juta. Terus upama duit sak juta jangan nangani pencukupan. Wes gak ora tak cukup nawa dosa. Dah, ya tak ben kono aku urung, aku tak rem dhisik. Gampangane ngono ya. Aku tak rem dhisik mosok karep kok karep ngene. Nek tak lungguh jegret men jane penake. Kok sing mikir tuku wedhus, sing mikir tuku patok, sing mikir tuku tampar, sing mikir tuku kuku rumput kabeh kok kuwi. Nek aku tak lungguh jegret ndane penak. Penake.
sing ngeritno sing kok tuku arit sing tuku sak sing tuku perkara duwe wedhus ngoten dadi yes ben yes umpama duwe-duwe tenan sak juta yes dimben nang lemari awake dhewe ya lungo jegret niki wau padha karo duwe-duwe sak juta meh sing sangka rasida niki wau sangka rasida niki wau embora cita ya wis mara ini gawe contoh mari bodhis iki gawe wedhus ngene lho ya saiki gawe contoh ini. Aku kuwi duwe butuhan eneng wong tuh adil klambi midher eneng sing dodone eneng kertip-kertipe. Yes. Dodone eneng kertip-kertipe. Mbak murah ta yo, Mbak? Murah ki ngono. Terus aku ki kok gak duwe duit to, Mbak? Ora duwe duit ta bayar sok. Panen sik sapan kuwi lho pokoke iki jangkah nemulan ta yo oleh kok, Mbak. Wes. Jadi terus aku terus muni, es gak apa ya? Wes oh gak. Mau kerjanya bukan kambi mau kerja itu? Enggak oh bu. Rongatos sana ya? Rongatos saya kan? Dodo ini nanti putih pel? Rabu tomati tapi itu yo kok kelambi sing ning kreti-kreti wis dicuci. Kudung polos yang gitu ya mau ya kudu neng. Gak muni gak ngoten niku padha karo nek mbok regani 200 mung padha karo duwe-duwe 200. Nek niki rada nyantol nggih contoh niki. Padha karo duwe-duwe 200 mergo muni gak iku berarti butuhan kuwi upama mbok jeguri plek klambi mbok tarik kuwi duwe utang 200 ngoten to nggih. Lah nek gak kuwi berarti kuwi ora duwe utang 200. Berarti aja jekek klambi ki tau gak? Mergo iki wonge pe mati iki. Lah iki padha karo duwe-duwe 200. Masa jigung nyantol niki. Ronjo-ronjo nyantol ya. Ya sabar mau ngulang cah SD. Aku nak ini kita sabar atau lain jam. Ini lah tak beli ni lah ya. Angen-angen. Wes saiki diundur ke ojo tenanan. Angen-angen. Eneng wong dodol kelambi dodone eneng kertip-kertipe. Regane 200.000. Nek aku randi duit berarti aku jirine oleh diutang berarti. Aku terus tak jegurin di utang 200. Terus aku muni gak lungguh jegret gak. Berarti kuwi padha karo duwe-duwe 200 mergo randi utang 200. Kuwi padha karo duwe-duwe 200 mergo rasida di utang 200. Jarak 6 wulan sampean bayar mestine tapi aku rasa bayar. Nek rasa bayar berarti padha karo duwe-duwe 200. Nerimo kuwi padha karo duwe-duwe akeh. Rada nyantol gini nggih. Nerimo kuwi padha karo duwe-duwe akeh. Semongko Mbak, semongko ke? Gak. Nggih. Tapi Mbak dadane yang nek kepratipe Mbak. Gak. Ting. Gak. Wis pokoke anggere ning sego nang anu ki nek dijejelo tangkeme anggere cek sore wis kuwi sing iya kuwi pokoke. Nek nek update aku bae oleh S3 nang kuburan kuwi lho. Gak. Nek S nang kuburan pira? 3000. Hah?
sekawan ewu berarti sampean padha karo duit-duit sekawan ewu. Mergo wonge kuwi tuku sekawan ewu diumbi entek ya urip, sampean gak ya urip. Lungguh jegrek to kene berarti dhek kelangan duit 4000, sampean gak kelangan berarti sampean ajine awake padha karo duit-duit 4000. Ada nyantal? Wong sing nrimo kuwi padha karo duwe-duwe akeh. Ya memang ini bahasa sastra, jadi yang terangannya rada enggak, jadi sing diterangkan rada dedel bisa. Ya sabar. Jadi yo ya sabar. Ya mulane dewe Sayyidina Umar iki jane yo rada mule. Lah kok eneng jenenge? Aku ndelok bondo-bondo. Jadi Sayyidina Umar, aku ndelok bondo-bondo-bondo-bondo. Dunyo-dunyo-dunyo-dunyo. Dunyo sing paling utama nerimo lho. Kaya ngene ngene iki pahamane. Nerimo. Dadi eneng-eneng contohe ngene, Mbah Yai Abdullah Faqih Langitan almarhum almarhumah nate gawe contone ku ngeten. Aku butuh pengen es piro patang ewu tapi randi duwe utang yo gak apa-apa yo ngono. Terus aku piye aku saiki ape utang es umpetin nang dibolo dhewe ya ta es degan 4000. Tahu utang nonggone wis ngene ae saiki aku utang duit 4000 aku pe budal rono aku utang duit gak sedo aku pe utang awakku dhewe wah awak tak utang ra tak turuti ke maksudnya sok-sok wae tak turuti kate modele nek utang awake dhewe iki nek kadung lali yo nek nyaut gak apa-apa. Iki aku ape utang Mbah Kaji Marlan 4000 petak nggo tuku es kuis sewegere ra kapan. Terus es gak aku pe utang awakku dhewe ae. Piye maksude? Wa awak saiki kowe njaluk es tak utang. Ra tak turuti, sok-sok wae tak turuti. Dong ngene iki. Niki dadi mulane jare dhewe Sayyidina Umar bondo sing paling utama niku qanaah. Wahia utawi kang aran qanaah iku tarku tatolui tinggal ningali ilal mafudi maring barang kang ora ana wal istighna ulan napa niku wae ngalap cukup bil maujudi kelawan barang kang ana. Lah nek cara bahasane wong kene ya nek duwe dhuwit 50.000 sik nek belanjakno ya 50.000 aja kok dibelanjakno 20.000 sing 10.000 utang iki kurang 10.000 ya belanjaku iki ya gak apa-apa aja gemben ngono dhuwitku kurang 50.000 iki tapi aku kurang 10.000 sisa gak apa-apa ya aja gemben ngono. Nek duwe 50.000 blonjone ya 50.000. Niku jenenge wal istighna bil maujud. Wal istighna bil maujud. Ngaten. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun ana sapa sira iku waroan wirai takun mongko ana sapa sira iku abadan nasi luwe ahli ibadah-ibadahe manungsa. Wakun lang ana sapa iku konian mongkang konaah takun mongko ana sapa sira iku askarun nasi luwe syukur-syukure menungso wa akhibba lang senenga sapa sira lin nasi maring menungso ma ing barang tuhi bukang seneng sapa sira lin nafsika kedhewe awak dhewe ira takun mongko ana sapa sira iku mukminan wong kang mukmin wa ahsin lang bagusana sapa sira mujawara taman ing nanggani wong jawara kang nanggani sapa man ka ing sira takun mengko ana sapa sira iku musliman wong kang islam wa aqil lan napa niki wau ngidikna sapa sira adoh ka ing guyu fa inna kathratad dhiki mengko sedhuune akeh guyu iku tumitu mateni apa kathratud dhiki alqalba ing ati
Dados dawuh Kanjeng Nabi niku kita niku nek wirai kita dadi wong sing ahli ibadah. Nek kita qanaah kita niku dadi wong sing syukur. Terus dawuh Kanjeng Nabi malih niki wa akhibalin nasi matuhibul nafsika takun mukminan. Kowe iku senengo nang gone sing disenengi wong kaya barang sing mbok senengi dhewe. Angel niki nyusun kalimat iki. Wa akhibalin nasi matuhibul nafsika niku biasane sampeyan nek nyusun sepundi? Senengo ing wong kaya awakmu seneng awakmu dhewe. Paham gini iki? Seneng sira ing menungsa kaya awakmu seneng awakmu dhewe. Niku maksude ngeten lho. Barang-barang sing nek awakmu seneng berarti wong-wong ya seneng. Sampeyan nek petuk batahe ngoten niku terus dibasani ngoten niku seneng nggih. Sampeyan badhe tindak pundi ngoten. Di seneng ndak berarti aku nek mbek wong ya kudu basa. Ngoten lho nggih. Penake nek sing mbok rasakno niku penak. Nek berarti mbok empakno ngene wong ya ngono. Nek kula sampeyan niki tuku terus di kurangi timbangane jadi sak kilo tiba-tiba kurangnya ngulung on ngono kuwi rasane atim piye gak seneng berarti kowe nek timbang ya aja ngono ngoten iku lho nggih balane ngoten iku lha nek kowe tuku diimboi kuwi seneng to gak seneng berarti nek umpama kowe adil ya imboi ngoten niku ngoten iki nek petok uang niku sampean petuk batahe nang mecu-cu ngono kuwi seneng tegak. Nek ketemu juga seneng ya. Nek ngono kowe ya aja ngono. Ngoten nggih. Ahibba linnasi matuhibbu linafsika. Mbok susunane basa misalnya mbok piye? Senanglah pada dirimu sendiri sebagai senanglah pada orang sebagaimana kamu senang pada dirimu sendiri. Niki tapi nggih, nggih abot asline nglakonine nggih abot. Cuma nggih sak orang-orang niku padha kalih nika lho nggih barang-barang sing sunat niku lho nggih. Barang-barang sing sunat niku biasanya kanggo ngetes niki. Sampean parine ditebas karo wong. Sampean parine ditebas karo wong sak kedok ditebas piro? 10 juta. Ya. Pomong nggih. Wes bareng didol bareng di ditimbang kuwe dhewe ya roh nek ora oleh duit 10 juta. Mbah parim ya sawangane kok apik tibake kok lho kuwe ya roh sing ngedus ya tanggam dhewe anu dhewe ngono kuwi jajal rasakno. Lah nek wis mbok rasakno tak balekne tah duitku. Lah kene kabare oleh kira tole. Gak colek wong barang wis tak tebas ya wis rapopo, gak rugi piro. Tak totali oleh duit 8 juta kuwi urung opahe sing ngedon. Ya saiki umpama ngono ya pokoke ya sing 8 juta ki tak balik ngono. Lah wong barang wis tak wis ta pokoke iki tampani. Penak tegak ngoten niku. Maksudte piye? Cara kowe sing nebas ngono seneng to gak dibalik ngono iki. Seneng. Berarti nek kowe duwe sawah nyatane ya ngono ya balik. Tapi kowe ora wajib. Mergo kata-katane wis bar. Ya toh? Wis diwaneni 10 juta. Bah rugi bah. Kuwi pokoke wis wani, tapi ukur nganggo pikiran dhewe upama kowe nebas. Dane kowe nek kesi-kesi, malah kadang-kadang muni ngene. Ya kok mentolo ya ngono.
Lah sing ngedos ya tanggane dhewe ya krungu nek lah sak menir gen karo sak menir rugi sak mono kae iki lho ndang yo jegidek awake-awake ora krungu lho. Kadang ya mun. Ya iya ya ta nek. Iku anu. Dhewe niku dhewe jadi akibat tapi ini barang sunat memang musingat sehingga dinggo napa niku ngetes mulane nek ngendi Al-Qur'an biasane innallaha ya'muru bil adli Gusti Allah perintah adil wal ihsan nek iso terus meningkat dene ihsan adil niku terus pundi ya wis wani 10 juta wis dibayar wis opora ning resiko apa-apa baresan niku adil. Lah nek wis anu nang barbarane yo si dicongkeng lah ngono iki jenenge kan ora adil. Lah nek iso meningkat nggone ihsan. Ihsan niku napa nek kuno bangkrut balik balikno. Sampeyan dodol kain ning pasar, dodol klambi ning pasar, klambi dituku, teko omah dinggo kecekaan terus dibalekno nang pasar nek. Yo kambing tak beli nak dua bukan ini naya mungkin piye? We cara pikirannya mungkin piye? Yo apa buat tolak? Kambing bisa kau mah? Kambing bisa kau mah? Tapi pikir no gune awak mdw upo mu aku nukok no anakku tinggut cingkrang ngono yo pengen nak dibalik noki ditom ditompo ngater ni. Apa to yo aku ki seneng nek tanggaku sedih ngeten niku. Iya jane ya ngono ki ya enenge. Jaluan. Fa inna kasrata dadi wa raaitu lan ningali sapa ingsun jami al birri ing sekabehane bagus